Prigel atau Niken? Ken. Iya. Baline kobong setan sapa sing tegel tega mentala ngobong wujuding bale sigala-gala Bratasena slametna dulur-dulurmu Pandhawa kabeh aku ibumu Kunti tali brata culna ning kene wae ya nang sing baku dulurmu kabeh padha slamet ibumu ben mati kobong ana kene Bratasena aku dwija kangka kakangmu Yayi tulungana ibumu ya Yayi tulungana ibu Kunti tali brata pun kakang wae sing dadi anak mbarep tinggalen ana ing kene kareben aku mati dilalap geni mapan ana ing bali sigala-gala wah aja padha guneman sing ora-ora jambakan rambutku sing kenceng tak lumpatane geni iki bale sigala-gala wis ludes keles dadi awu kewajibane Puruncana wis rampung kewajibanku wis rampung ngobong omah ngene wae bayaran 1,5 juta gandeng bale sigala-galane wis kelakon kobong tegese aku entuk tambahan duit cacah 500.000 saka Patih Harya Sengguni Patih Raden Patih Harya Sengguni kewajiban kula sampun rampung ngobong wujudipun bale sigala-gala kula nyuwun tambahan duit 500.000 Patih licik kowe licik yo ben Patih julik yo ben cok anggepe apa iki engko nek ora dipateni cangkeme lampor tekan ndi-ndi
mesti bocor nek sing ngongkon Patih Haryo Sengguni. Tak pateni wis ora bakal bocor perkara iki, Ndi kene duitmu 1,5 juta kene, modar nggo duit. Sewaka Bijil langenira sang nar pati lampah hira alon Sa
Badaya yuwarna nira Sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi duh wa panemban kula pun Destarata kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kepingin wuninga wonten wigatos ingkang pundi dene wa panemban Begawan Bisma prapta wonten ing negara Ngastina mriki duh wa panemban ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iya ngger Destarata praptanipun wa ing Talkanda mapan ana ing negara Ngastina kene kang angka sepisan tilik kayuwanane brayat agung ingkang mapan ana ing negara Ngastina kene. Muji syukur ana ngersaning Gusti ingkang maha luhur dene kabeh pinaringan karaharjan keslametan kang sarta kebagas warasan. Lah ndungkap angka loro pun wong ngaturake alam oneng alam kuwi tembung lawas oneng kuwi tegese kangen awit wis sawetara candra suwene ora wawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira Destarata kelawan putu-putuku Kurawa kabeh. Nah ndungkap angka 3 pun wa bakal nyatakake pawarta awit miturut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul ingkang sinambiwara pawarta ingkang binandunging karna aku krungu pekabaran yen to durung suwe iki negara Ngastina nganakake wisudan ratu anyar. Tah sapa sing diwisuda dadi ratu ana Ngastina ora ana liya kejaba putramu mbarep Kurawa si Kurupati ya si Jaka Pitana. Kabar iki kabar sing bener apa kabar sing kabur tegese luput mara gage aku weneh ana katerangan Destarata. Nggih. Kaluhuran dawuhipun jengandika wa panemban Bisma bilih dereng genep sepasar negara Ngastina ngawontenaken wisudan ratu anyar. Nuwun inggih anak kula pun Jaka Pitana ingkang jumeneng ratu mapan wonten ing praja Ngastina. Alah-dalah. Dadi kabar kabeh kuwi mau kabar sing bener. Lakar kaluhuran kados mekaten duh panemban. Kusik kaya winalik sing dadi rasaku Destarata. Nek miturut aturane negara
nek miturut aturane negara yen to Sudarma seda putra sang sing gumanti nata tegese yen bapake wis ora ana anake sing menang dadi ratu lan ngrenggani kalenggahane kang wis murut ana kasedan jati asmane kang wis jinempana ing angin cinandhi ing awiyat mongko Destarata mongko sejarah kang ana negara Ngastina iki sadurunge Jaka Pitana dadi ratu mapan ana kene adimu Pandhu Dewayana sing dadi ratu nanging ya mung merga kesiku dening Begawan Kimindama duk nalika semana mula Prabu Pandhu ora dawa uripe Pandhu mati enom lah yen to nyatane sing dadi ratu kuwi Pandhu kuwi wis seda kudune sing dadi ratu mapan ana ing negara Ngastina kuwi dudu si Jaka Pitana nanging anake Pandhu Dewayana ya kuwi para Pandhawa. Nah, bab iki sing ndadekake Punwa kepengin ngerti, Punwa kepengin weruh, Punwa kepengin sumurup. Aku kepengin ngerti dasarmu apa, wewatonmu apa. Kowe dititipi negara karo adimu, ya kuwi Pandhu Dewayana karo ngenteni dewasane para Pandhawa. Sing menang ngrenggani negara Ngastina iki ora ana liya ya mung si para Pandhawa. Lah kok iki kowe wis nemtokake pilihan si Jaka Pitana sing mbok dadekke ratu, mbarepe Kurawa sing kok dadekke ratu. Dasarmu apa, wewatonmu apa? Destarata. Premara manguswa umya ngambreng kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalakung Risang Ganda Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus Amara Mayahanto Gage pitakonku iki wangsulana Destarata Kurawa utamane Jaka Pitana ora duweni hak wewenang tumrap negara Ngastina tinggalane Pandhu Dewayana. Lah kok ndok dadekke ratu kuwi dasarmu saka ngendi Destarata? Waduh. Waleh-waleh menapa duh panemban? Sewu lepat pangaksaminipun tartamtu wonten dasar. Tartamtu wonten dasar sarta wewatonipun kula misuda anak kula pambayun nuwun inggih pun Jaka Pitana. Lah iya, kuwi sing arep tak takokake. Dasarmu apa kok Jaka Pitana sing ndok dadekke ratu mapan ana ing praja negara Ngastina kene? Duh wa panemban. Dasar kula sampun telas pengajeng-ajeng kula tumrap para Pandhawa. Ingkang sampun sirna utawi tumekeng lalis nalika jaman lelakon bale si golo-golo lugunipun para Pandhawa badhe dipun paringi kamukten negara Ngastina namung kemawon nalika para Pandhawa
tilem wonten bale sigala-gala duk rikala semanten boten ngertos sangkan paraning bilai Pandhawa kobong wonten saklebetipun bale sigala-gala wa Panembahan. Oh ngono. Dadi dasarmu ki mung merga Pandhawa wis mati, njur kok wanek-wanekake tanpa njaluk izin, tanpa njaluk idi palilah marang para pinisepuh klebu aku ngono. Kamangka Destarata, upama aku gelem dadi ratu, sing dadi ratu ana kene kuwi aku, merga aku nglengser kalenggahane Rama Sentanu Raja. Merga aku biyen ora mendem karo kelungguhan. Aku ora mendem kelawan kamukten wekasane aku dadi pandhita ana ing pertapan Talkanda. Nyeramakake uripku iki mung kanggo ngibadah ana kersaning Gusti Kang Maha Murah. Lah kok aku ora mbok tareni klebu wong tuamu, Yayi Abiyasa ya ora kok tareni, kowe lah kok nemtokake dhewe. Aduh, nyuwun pangapunten wa Panembahan awit wis saiki aku tak takon Destarata. Lah kok kowe nemtokake Pandhawa wis mati kuwi sing kandha karo kowe sapa? Sing menehi palaporan marang kowe kuwi sapa? Jal Begawan Bisma kepingin ngerti. Inggih Panembahan, gandeng kula menika awit lair sampun caca netra. Tegesipun mripat kula mboten mangertos padhangipun jagat. Kula mboten weruh secara pribadi kunarpane utawi jasatipun para Pandhawa. Kula namung nampi palaporan. Lah ya, sing lapor sapa Destarata? Mboten sanes inggih namung Patih Ngastina Yayi Patih Harya Sengkuni. Lah dalah. Dadi sing paring palaporan nyang kowe kabeh kuwi Sengkuni. Nuwun inggih lakar kasinggihan Panembahan. Sengkuni kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Panembahan. Aku tak takon karo kowe wangsulana ya. Jumbuh karo pangandikane Destarata yen to nampa palaporan mbok menawa Pandhawa mati jare kandhamu. Jal saiki aku tak takon. Dasarmu apa kok kowe kandha Pandhawa wis mati ana bale sigala-gala? Pandhawa kok kobong ana bale sigala-gala iki sakjane isih ana pitakonan. Wonten dawuh, janjane bale sigala-gala iki kobong isih ana pitakonan. Pitakonanipun menapa Panembahan? Janjane bale sigala-gala kuwi kobong apa pancen sengaja ana sing ngobong Sengkuni? Kirangan kula nggih mboten ngertos apa Panembahan. Oh iya. Kowe ora ngerti mboten sumerap. Pas bale sigala-gala kobong nika kula pas liburan teng luar negeri. Oh iya. Kowe dadi ora ngerti mboten Panembahan. Ya. Lah kok kowe banjur kandha menyang Destarata yen Pandhawa iki mati, dasarmu apa? Nggih, dasar kula nuwun inggih. Sak sampunipun dahana utawi geni menika sirep, kula manggihaken bangke ingkang geseng, bangke ingkang kobong, cacahipun wonten 6. Gangsal sipating priya, setunggal sipating wanita. Wonten mriku kula saged nemtokaken yen sing mati dhateng bale sigala-gala niku para Pandhawa saibune Kunti Talibrata. Dadi paugeranmu kuwi inggih lakar kados mekaten Panembahan. Yen to pancen bener Pandhawa mati ana bale sigala-gala, kudune bangke sing kok temokke mau cacahe ora mung 6.
Merga Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong kae ya turu ana bali si golo-golo. Kudune bangke sing kok temoke ora mung 6 ning 10 merga Punakawan ya melu turu ana kono. Lho, sinten sing ngertos Panembahan? Nalika bali si golo-golo kobong Punakawan papat niku pas medal golek rokok napa kopi ngaten. Wekasanipun boten melu kobong wonten bali si golo-golo. Ya ya. Jek iso selak, jek iso endo kowe Sengguni. Ya ya ya. Pandhawa kuwi isih urip Sengguni. Lho, dasaripun menapa, wewatonipun menapa Panembahan? Dasare kowe isih kelingan apa ora rikala lelakon jamane Prabu Baka. Prabu Baka sing gawene mangan daging manungsa kae wis mati apa durung? Nuwun inggih sampun Panembahan. Kowe eling apa ora sing mateni sapa? Sing mateni ora ana liya Panenggak Pandhawa si Bratasena. Ana maneh critane Sengguni. Nalika jaman lakon Gandamana sayembara. Sapa sing bisa ngalahake Gandamana bakal antuk putri boyongan. Sing bisa ngalahake ora ana liya ya mung si Bratasena. Jajal. Dadi yen kowe nemtokake para Pandhawa wis tumeka pati, kowe kuwi kleru, kowe kuwi luput. Ora mung jare. Aku wis ketemu dhewe. Aku wis adu arep dhewe karo para Pandhawa lan ibune Kunti Talibrata. Dadi cekak cukupe, Pandhawa sak ibune Kunti Talibrata isih urip durung tumeka pati Sengguni. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin ing lir-lena tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama ing dereng rampung anggenipun wawan pangandikan kasaru gegering Jawi praptanira Panenggak Pandhawa risang Raden Bratasena galeyah kaya gunung lumampah. Caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangestine tan pekat mring pangestine pekat mring pangestine ong ong
Aku sing rawuh. Weh, ladalah. Iku saknyatane Kunjan seret winangun Mekermana luri Ring neta muni Ring nenggo Kerangan Berasakan biarsi Sasibenan keplak kepinjalan suwe-suwe aku subrono bangkit makan kali Rama sikrat saya lega sumandi Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Wah sing dirasani bocahe wis teka. Nyuwun sewu panemban, punika sinten ingkang rawuh? Jalaran kula menika Caca Netra, jalaran kula menika mboten sumerap. Wis jajal yen kaya ngene iki kowe jajal percaya karo Patih Sengkuni. Sengkuni iki ngendi ngenggon ngendi papan kulino apus-apus. Ora desa, ora kecamatan, munggahe kabupaten. Kok angger enek sengkunine mesti ora iso ayem. Leripun kados pundi wa panemban? Ing sekawit kowe percaya kelawan ucape Patih Harya Sengkuni. Yen to Pandhawa wis mati ana ing bale Sigala-gala, kuwi kabar sing goroh,
kuwi kabar kang rineka daya dening Patih Harya Sengkuni. Nyatane sak mengko nadyanto kowe ora bisa nyawang, kowe isih iso ngrungokake swarane. Jare Pandhawa wis mati gila. Ning ngarepmu ana panenggak Pandhawa, si Bratasena wis teka rene. Aduh, mati aku. Bratasena kowe ana ngendi? Aku ning ngarepmu. Wah, mati aku. Oh. Oh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Tak kira kowe wis mati, Ngger. Awit aku nampa palapure Patih Harya Sengkuni. Pandhawa jare wis mati. Aku rumangsa kedosan karo wong tuamu, Nang. Aku rumangsa kedosan karo Prabu Pandhu Dewayana kang wis nyuwarga. Nanging bareng kowe ana ngarepe Punwa, bungah rasaning atiku, aku seneng, aku bombong merga Pandhawa isih jangkep urip. Pangestumu Pandhawa isa luwar saka bebaya geni kang mapan ana bali Sigala-gala. Oh dewa, dewa. Yen pancen kaya mangkono, apa sing diucapake Patih Harya Sengkuni kabeh goroh. Apa sing kabeh sing diucapake Patih Sengkuni kabeh ngapusi. Sengkuni, kowe ning ndi Sengkuni? Kula teng mriki Panembahan. Dredeg kowe. Iya, lekno mripatmu iki sawangen. Bratasena isih meger-meger urip. Pandhawa isih jangkep 5, Kunti ya isih pinaringan panjang yuswa. Oh, kowe ngapusi karo aku Sengkuni. Sengkuni bosok cangkemmu Sengkuni. Bangeten kowe. Kamangka negara Ngastina wis kadung ndak wenehke anakku si Jaka Pitana. He, Destarata, lungguh kang prayoga, sabar luwih dhisik Destarata. Mati aku. Bima wang mangkunta kumpul patang gedhi sayang gong para gadanira mubat mahabit ing Destarata bapakku gedhe. Ora perlu ngetuni lelakon kang wis kawuri. Kabeh mau wis pinurba dening panguwasaning Gusti Kang Maha Nasa. Nanging Ngastina iki hakmu Bratasena. Ngastina iki hake para Pandhawa. Kamangka wis kadung tak wenehake kelawan anakku Jaka Pitana mbarepe Kurawa. Yen kowe njaluk negara tinggalane bapakmu Pandhu, tak wenehke saiki Bratasena. Aja salah panampa. Tek aku rene ora arep njaluk negara Ngastina tinggalane bapakku. Aku ora arep njaluk balik tinggalane wong tuaku Pandhu Dewayana. Nanging tekane Bratasena rene arep paring pekabaran
yen to Pandhawa isih jangkep urip. Pandhawa isih jangkep urip. Negara Ngastina kene bene kanggo kakang-kakangku para Kurawa anggone padha kemul kamukten. Para Pandhawa ikhlas lahir terusing batin. Ora bakal ngundat-undat tinggalane wong tuane. Kepara para Pandhawa kepengin mandiring pribadi. Tegese ora jagakake paringane para pinisepuh. Wela dalah luhur bebudenmu Bratasena. Luhur bebudenmu. Lajeng menika kedah kados pundi Panembahan? Ngene wae Destarata. Ibarate klasa sing gelar Sengkuni, sing gulung ya kudu Sengkuni. Sengkuni kula wonten dawuh Kakang Adipati nimbali kula pun patih Sengkuni. Sing gelar perkara iki kowe kudu bisa nggulung. Nek ora bisa ngrampungi perkara iki, amrih negara Ngastina bisa padhang tak deplok ndasmu Sengkuni. Sembah nuwun awit wanci saha sasana ingkang dipun paringaken dhateng kula Patih Harya Sengkuni. Ingkang kula hormati Kakang Dipati, Panembahan Bisma ingkang kula pundi-pundi, anak Angger Jaka Pitana ingkang saklangkung kula tresnani. Ngudar gagasan supados negara Ngastina mriki mboten ruwet. Ngaten nggih ngaten. Sakmenika niku ibarate sega pun dadi bubur, kula baleni. Sega pun dadi bubur. Ngastina sampun diwengku dening anak Angger Jaka Pitana. Lah kagem liru utawi kagem ijol, Pandhawa langkung prayogi dipun paringi bumi mrentani utawi alas ingkang sinebut Wanamarta. Wanamarta kinen mbabati para Pandhawa gawe negara, mbangun negara sing indah, mbangun negara sing apik. Sengkuni duwe dasar, kenang apa kok Pandhawa kudu diijoli wujude alas sing jenenge Wanamarta. Amargi nyuwun sewu, negara Ngastina, negara Ngastina riyin nalika dicepeng kalian wong tuane Pandhawa nuwun inggih sinuwun Prabu Pandhu. Ngastina niki negara sing jek melarat, negara sing isih miskin. Lah bareng dicekel karo anak Angger Jaka Pitana, senadyan lagi mung sedhela, wis ketok sing dadi kemajuane. Wis katon sing dadi kemajuane negara Ngastina mriki mila. Eman-eman nek Ngastina kok nganti diwulungke glundung semprong nyang para Pandhawa. Langkung prayogi para Pandhawa diijoli. Nuwun inggih wujudipun alas ingkang sinebut Wanamarta utawi bumi mrentani. Pun niku usul kula. Pripun niki Panembahan? Gumantung kowe, Bratasena. Kowe gelem apa ora diijoli bumi mrentani utawa Wanamarta? Ya, aku gelem.
Yen kowe gelem, kowe njaluk bantuan apa saka negara Ngastina kene? Apa kowe njaluk bantuan Wadyabala? Mengko Wadyabala sakanane dikerahke kanggo mbantu Pandhawa anggone mbabati alas. Apa kowe njaluk bantuan Prebeya utawa Ragat? Mengko kareben Bandha Ngastina. Bandha Ngastina kene dikuras kanggo ngragati Pandhawa anggone bakal bangun negara Bratasena. Aku ora njaluk bantuan Wadyabala apa maneh Bandha Donya. Sing tak jaluk mung pangestune para pinisepuh. Muga-muga saka donga lan pangestumu bisa sembada ingkang jinangka dening para Pandhawa. Ora usah dadak kesuwen. Dina iki aku njaluk pamit lan pangestu. Ya, pangestuku Banyu Mili Bratasena, Eyang Talkanda, Eyang Begawan Bisma. Bratasena njaluk tambahing pangestu anggonku bakal mbabat alas Wanamarta, mbangun negara sing apik, mbangun negara sing becik, tak nggo kamuktene sedulur-sedulurku para Pandhawa. Ya, Bratasena ya. Pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga sembada ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah Bratasena, gandanya sekar gadung. Redo mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso
Tata kaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sepit Karta Marma kula wonten dawuh Paman Patih Harya Sengguni ing tata lair Sengguni ngusulke bumi merentani ya wana marta dadi ijole para Pandhawa ning sejatine batine Patih Harya Sengguni bakale ngloropke para Pandhawa ngangkah patine para Pandhawa. Liripun kados pundi Paman Sengguni? Bumi merentani ya wana marta ki wis kondang kaonang-onang dadi alas sing angker wingit. Sajroning alas akeh kewan galak kang sarta jim setan priprayangan. Yen iki mengko Pandhawa wis kelakon mlebu lan babati alas. Sak perlu mbangun negara. Mesti para Pandhawa bakale mati ngenes ana sajroning alas. Mekaten Paman Harya Sengguni, iya pancen bener. Negara Ngastina karben tetep dilenggahi kakangmu Jaka Pitana mbarepe Kurawa. Penak men Pandhawa kok arep njaluk mbalike negara Ngastina. Biyen kuwi negara Ngastina jaman sing ngasta bawat pemerintahan Sinuwun Prabu Pandhu. Ngastina kene negara melarat. Negarane babar pisan ora maju. Nanging bareng sing dadi ratu anak angger Jaka Pitana, saiki sawangen. Ngastina wis dadi negara sing maju. Negara Ngastina dadi negara sugih tur ya subur. Lah kok bareng negara Ngastina dadi negara apik, bareng Ngastina dadi negara sing becik. Lah kok arep dijaluk bali para Pandhawa, anggepe apa? Wis ben. Kabeh wis tak niati, kabeh wis tak tekati. Kareben para Kurawa iso urip mulya keceh Rajabrana kinemulan derajat lan pangkat. Nok-nok ngestaken dawuh Paman. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Sakmengko kepiyakna Wadyabala Kurawa. Kon ngawat-ngawati lakune si Bratasena. Yen iki mengko Pandhawa kok durung sida, Pandhawa durung kelakon mati. Aja kesuwen. Pandhawa metu tekan alas enggal ditlorong tombak ben modar pisan. Ngestaken dawuh Paman Patih Harya Sengguni. Surak gumregut aja nganti lali. Waton lanang nyekel gaman lading pangirsing daging bathok wadeng getih. Budhala dina iki Kartamarma niki amit madhal pasilan Paman. Sang Patih Sigra mranata barit nyawiji kumolong dampyak-dampyak ku mregut lampahe binarung krapyak watang agate kumalar ngabagi soraeku Sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slumpret sesauran minangka cucu ing baris budaling Prawadyabala
gumragot gemya umare Budaya Rawat ya bala,